kalih babad kalih likur. Sang Prabu Ahasya. Sugeng dalu wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab kalih babad menika saking kalih babad kalih likur. Sang Prabu Ahasya. Para wong ing Yerusalem banjur jumenengake Ratu Pangeran Ahasya putrane kang ragil gentosi panjenengane. Awit para putrane kang luwih sepuh yuswane wis padha disedani kabeh dening gerombolan kang nekani pakuwon bebarengan karo para wong anem. Mangkono dadine Pangeran Ahasya putrane Sang Prabu Yoram Ratu ing Yehuda banjur jumeneng ratu. Nalika jumeneng ratu iku Sang Prabu Ahasya yuswa 42 taun kene anggone ngasta pamrentahan ing Yerusalem suwene setaun. Kang iku asma Atalia wayahe Sang Prabu Omri. Sang Prabu sugeng ya manut ing lampah-lampahi cedhake Sang Prabu Ahab awit kang ibu paring ditutup supaya nglampahi kang kala. Sang Prabu nindakake apa kang kala ana ing paningaling Yehuwah amarga sasedane kang rama iku tumuli padha dadi juru pirembage kang gawe cilakane. Marga saka pirembage wong mau uga panjenengane nuli tindak bebarengan karo Sang Prabu Yoram putrane Sang Prabu Ahab ratu ing Israel arep rumawan ing perang karo Sang Prabu Hazael ratu ing Aram menyang ing Ramot Gilead. Nanging Sang Prabu Yoram banjur ketacon dening wong Aram. Sang Prabu banjur mundur menyang Israel arep jejangi marga saka anggone ketaton ana ing Ramah nalika perang lawan Sang Prabu Hazael ratu ing panggih karo para panduke Yehuda lan para putrane sedherek-sedhereke Sang Prabu Ahasya kang padha nglantosi Sang Prabu Ahasya iku iya padha disedani. Sawise mangkono tumuli madosi Sang Prabu Ahasya. Sang Prabu Ahasya kecepeng nalika ndelik ana ing Samaria banjur kaladosake marang ing ngarsane Sang Yehu muli disedani. Nanging iya tumuli kasarengake amarga pangucape wong panjenengane iku wayahe Sang Prabu Yosafat kang kaya marang Pangeran Yehuwah kalawan ngolongi penggalihe. Ana dene kulawargane Sang Prabu Ahasya iku ora ana kang cocok ngasta pamrentahan maneh. Sang putri Atalia kasedana lan Pangeran Yoas menawa kang putra Wisida banjur tumandang nyerah
dalem kalawan umpetan ana ing padalemaning Allah lungging karo para kadhange ing nalikane sang putri Natalia ngasta pamrentahan ana ing negara kawula lajeng ngaturaken maos kali babad tiga likur nanging ing taun kang kaping lima Imam Yuyada lataraning padalemane sang Yuwah. Sapa bae ora kena lumebu ing padalemaning Yuwah. Kajaba para imam lan para wong Lawi kang lagi nindakake kewajibane. Iku kena lumebu, awit iku padha suci. Nanging rakyat kabeh kudu padha netepi pranatane Yuwah. Para wong Lawi padha ana ing sakubengi sang Prabu. Siji-siji ini si kepo zaman lan sopo bayi kang ing padaleman iku kapaten ono sarta manawa sang Prabu Yesus kepo mutut iku derekno para wong Lawi lan wong Yuda kabeh padha ngakoni apa sadawi Imam Yuda kabeh siji-siji ini bawa wong-wonge kang wis rampung anggone nindakake kewajibane ing dina sabat bebarengan karo para wong kang mlebu perlu nindakake kewajibane ing dina iku awit golongan-golongan iku ora ana kang diliburake dening Imam Yuyada. Imam Yuyada nuli maringi kumbak marang para ketindhing Madyukulo satu semangat antaming cilik sarta tamen gedhe kagungane sang Prabu Dawud kang ana ing padalemane Allah. Panjenengane mapanake rakyat kabeh kalawan padha sikep gaman tumbak wiwit ing sisih tengene padaleman nganti tekan ing sisih kiwane padaleman kalawan mung misbah lan padaleman mau loro ngayomi sang mata. Sawise mangkono Imam Yuyada lan para putrane banjur ngaturi miyos sang raja putra mulai diagumi makmuro lan dicaosi angger-anggering Allah mulai bodoh menengahke panjenengani dadi rampu sarta juga di panjenengani lan banjur podo Allah sugemo sang Prabu bareng sang putri atau yang nyaso Allah-Allah rakyat kang podo melayu-melayu marani lan ngurake sarnoto panjenengani kumuli tindak manggi rakyat piranti-piranti ning sang putri Atalia mendung-mendung
dalem lumebu ing kraton ing gapura jaran banjur disidani ana ing kono. Imam Wiyadan nuli damel perjanjian ing antarane panjenengane kalawan rakyat kabeh karo Sang Prabu menawa kabeh padha dadi umating Allah. Sawise mangkono rakyat kabeh tumuli lumebu ing omah pepunden Baal iku banjur karubuhake misbah-misbah lan tercorcane padha diremuki. Matan Imam Baal dipateni ana ing sangarepe misbah-misbah mau. Imam Wiyadan mulai masrahake kewajiban rumeksa padalmaning Allah marang para imam lan para wong lawi. Pangus kapondo-pondo dening Sang Prabu Daud kanggo pagawean ing sajroning padalmaning Pangeran Allah. Yaiku saos korban barang marang Sang Allah. Kaya kang katulisan ing Koraten Abangsa kanthi asumiak-sumiak lan kalawan kepidungan manut kedhae Sang Prabu Daud. Imam Wiyada uga mranata para kang kadhawuhan jaga lawanging gapura-gapura ing padalmaning Allah supaya aja nganti ana wong kang lumebu kang nandang sadengao najis. Sawise iku para panggedhening rakyat lan rakyat ing negara kabeh padha kaajak ngirani Sang Prabu mandhap saka ing padalmaning Allah banjur padha lumebu ing kedhaton ngliwati gapura luhur tumuju ngendhakake Sang Prabu ing dhaharing karajan. Rakyat sanegara kabeh padha agung-agungah sarta kaananing negara banjur tentrem sawise Sang Putri Atalia disidani kalawan pedang. Mekaten kula sampun maos kali babat dumugi kali babat 23 lan kula badhe nglajengaken maos kali babat